Esetrate keras lur, mangsamu penak, penak turu ae. Nyapa kowe? Wedi to, Dik? Wedi, Dik? Tuwek gembeng. Nangis sih piye? Kowe pengen oleh sapu ijo apa ora? Apa sik pengen jawaban kowe? Pengen. Pengen dhisik, Mas. Pengen dhisik. Nggih. Mbak Ayu. Lho kene pengen muga ijo ojo nangis. Nangis. Pendekar nangis sikat sisan kowe kok. Nangis kene dhewe berarti. Praine no aja dadi pendekar. Iso ngawur rek. Yo. Nangis sing banter. Nangis pura. Nangis sisan. Ndang. Ditok ni malah ora semaur. Nangis pura. Boten. Lah boten yo boten tegas. Pedekar kleme kaya ora kalu tajin. Hah? Serem enggak sabo pura? Pengen, Mas. Lah maka itu. Tegas. Apal nomormu eling-eling. Apal nomormu? Ora dijoli, samar men dijoli. Wis. Yo, gece. Yo. Salim, Jek. Salim karo Mas Didi. Masuk. Eh, jambung. Pedekar kelemak-kelemak. Ngomong, aku ora bisa jadi joli, Kang. Dang. Aku ora sida di joli. Kel. Boso apa ora? Kula mboten sida di joli. Kel.